Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kusuruh Allah ujua. Kuyatno isun kuyatno ngelakoni orep koyo getiki saben dino diloro ati koyo tutu lagi lan rapi. Isun lan riko ake cobone rapi ye mula wong tuwek bener omongnya kula jawa rasane peru kuda ciloko ake kale kaya ketiki bakang tulo sewelase tiga nengaku si sampai wong tuwek pesene sing jenang ngepi nyatane bener saiki ngopo ngati. Kuyatno ison kuyatno lakoni urip kaya gediki saben dina dilara ati kaya dudu lagi lan rapi. Ison lan riko akeh cobane mula wong tuwek bener omonge kula jawa rasane perlu kuda ciloko akeh sewu. Ison sing ilang piakale kaya gediki katon tulus welase tipyane ngapusi sampe wong tuwek pesene sing son anggepi nyatane bener saiki ngobong ati. Ison sing ilang piakale kaya gediki katon tulus welase tipyane ngapusi sampai wong tuwek pesene sing son anggepi nyatane bener saiki ngobong ati. Nyatane bener saiki ngobong ati. Sama-sama.